Yo, Mbak Tiwi. Kadung tresna pamundutan saka Jombang. Ya. Jumeneng, Mbak. Monggo. Durutke saka sing mepet kowe ya, Mak. Ora manut karo apa Nawala iki sing dhuwur dhewe sing ngendi? Ya. Yo. Kaya isih kuliah. Kuliah apa iki? Tak omongke nek adus neng Blumbang Sirondo ya iki. Mergane Lagi wae dadi rondo iki. oh lah ya. Napa? Nggih. Ya ora apa-apa ya. Nyatane iya. Napa Bapak jenengan? Ora usah isin. Ya ora apa-apa. Monggo. Pak niki wonten nginggil napa ngandhap? Kono wae wis ora apa-apa. Ya. Men piyaine padha ketok. Ketok kabeh sing mresani akeh banget kaya ngene iki. Ya. Luar biasa Piyai Nganjuk. Apresiasine terhadap wayang panjen ya luar biasa tenan kok. Ya ngono ya, Mak. Iya, nyenengke. Ngono ya. Ya jaya kaya ngono, ya jaya. Kebak ngene iki no. Ya Ning engko bar limbukan terus prung. ya. Entek. Ya. Engko bar gara-gara iki kari wong eneme sing edan telu dadi wis mloya mlayu ngalor ngidul ora karo-karuan. Ya. Ya wis ben rapopo karang kabeh iki dhewe-dhewe ciri khase. Ayo nggih. Kadung tresna bawanana. Wong tok tutup-tutup ana iki sok bakal esuk daya ngerti kabeh. Ora usah seneng. Ya. Sepandai-pandainya tupai melompat itu akhirnya akan jatuh juga. Ya. Sepandai-pandainya menyimpan bangkai itu akhirnya akan terendus juga. Ya. Mula ora usah ndata tok piye-piye. Monggo, yo. Sinawang datan bosani Wis setahun iki. Telung dina iki. Wo. Elak ta. Iya. Nana nyawang wong bagus leman mula awake kuru. Iya. Ngono ya. Saya susut mikir kok no. Ya Ning wis tak kuwatke aja kebangetan le mikir. Mula bapak-bapak sing anu ibu-ibu sing lemu iki nek arep ngurukke awak jane gampang. olahraga. Ora, bojone kon rabi neh, ora. Langsung susut gratis kae. Iya. Iya, terus Nah. rekoso tak lakonane Neno. angger aku bisa nyawang Neno. wong bagus lambene abang Mbok sesuk didandani ukarane kuwi marai ra penak. Wong lanang sing ngrungokke iki marai terus maksir ngono. iya. Wong bagus lambene gantinen cangkeme. Wong bagus cangkeme ambyar. mati aku wis purun angger tresnaku mbok tampa Ya, mangga Siranda. Loh, kok Siranda? Ayo. Selamat. Ya. Lamat wos katon tejane yen
Pripun, Pak? Oh, sambel kemangi. Nggih. Sanes nggih. Kerjane rata. Ayo sambel kemangi men ditandangi karo sapa jenenge Mbak Anting kuwi ayo Ting, kowe Ting, maju Ting. Ya. Ya.
Nggo ndak kancane ora nyambut gawe. Iya. Ngono ya. Ki Mbak Anting ki putrane Mas Sun Gondrong. Oh iya, Tulungagung iya. Wah. Ya Ting. Nggih. Lho wis dijak sumo ngono kok. Pinten? Nggih, Mbah. Stay. Kowe iki nek dianting ki aja Mbah, Mas ngono. Anu, Mas. Sun nggih, Mas. Oh, nggih. Ya. Nggih, Om. Om. Ya Om. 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 Om apa? Lho, piye to perjanjiane? Perjanjiane ngopo? Wong nganjuk pun ngertos, Pak De. Nek kula nyeluk jenengan Omi, mengke jenengan tambahi kula. Nambahi apa? Lah nika lho perjanjiane nika. Beres, rasa kuwatir tak tambahi donga pangestu. Iya. Wis rawo. Yo, sambel kemangi. Atok bawani apa? Nggih, ajenge joget. Wah, joget. rasa bawa ya. Nggih. Mbah, mbok wau nek ora gelem bawa niku nggawa tips kok omah malah joget terus sampean. Iya. Ya ora apa-apa yo, karang yo. Ngundang pengen joget lho Pak De. Nggih, monggo. Ya ndak wektune entek. Monggo diaturake sambel kemangi ya, Mas. Nggih.
ya. Oh nggih, mengke meneh. Sak kemenge. Apal kok ya. Rumah saku kok sing dinteni kok ming tong dun tak dun gendang dun. Iya, terus mempeng banget ya Mak ya. Matur sembah nuwun. Ya, Mbak Anting iki mau kepareng ngaturake ya Nak. Ya. Sak banjure apa Mak? Wah jan nganti mblasah kaya ngene nawala sing tak tampa Nak. Ya. Ya mung mengko nek ora iso tak aturake nggon limbukan tak aturake nggon gara-gara. Ya, mergo ya wancine winates kok ya Nak. Ya, pancen bener ngono Mak. Iya. Iki uga ana meneh sing kepareng arep asung panyumbang lagu Nak. Ya. Penyanyi Bapak Hadi Karya. Ya, saka Cengkok Ngronggot Nganjuk. Ya. Badhe nyumbang gending Sesideman. Oh ya. Katuraken adik kula Anang Desta Rastra. Nyuwun pendamping sinden Mbak Tatin saking Kulon Progo. Oh ya, matur sembah nuwun ya. Monggo Mas Pak Hadi Karya. Ya. Monggo katuran tindak mriki ya. Nggo ndak gelo penggalihe. Lah iya, wis ngaturke nawala kok ora diaturake ya. Alon-alon bae. Mboten napa-napa. Ya. Wah, seneng aku. Wo, nyuwun sewu, Pak. Hadi Karya menika tunanetra to. Wo, wah, malah kleresan. Kula menika wonten Yojo gadah kalih piyai tunanetra menika ingkang budaya, ingkang pendak-pendak. Kula mayang mesti nusul, ya. Tur wis kula elikke jane nek nusul ki ya ndelok apa. Ya. Iki kok do ditinggal iki kepiye to iki? Sake ra. Nggih, alon-alon, Pak. Alon-alon. Pun teng riku mawon, teng riku mawon. Nggih. Nggih, ngapunten. Mboten napa-napa, mboten justru ngapunten Pak Sena. Panjenengan menika dados inspirasi. Nyuwun pangapunten, panjenengan menika tunanetra namung tresna kalian budaya lan kersa nguri-uri kabudayan. Nyuwun sewu ingkang mripate ganep kadangkala malah sok mboten kepengin nguri-uri budaya malah sok mencibir budaya. Menika panjenengan dados inspirasi kagem para kadang-kadang kula. Iya. Anjen ngono ya, Mak. Nggih. Mung sayange jenengan kok dadak nyuwun Mbak Tatin niku napa weruh? Nggih, Pak Sena. Nggih, ngapunten saderenge nggih. Kula nggih alhamdulillah saged bertatap muka kalih panjenengan. Ya, niki asring men kula nggih ningali teng YouTube ngoten nika lho Pak Sena. Wis ngapusi sampean. Mboten ngapusi saestu kok. Mbok sampean muni ningali teng YouTube niku tetep ngapusi. Lho, kok ngapusi pripun? Sampean iso muni bertatap muka sakniki kula nganggo klambi apa ayo? Jenengan to? Oh. Riyen nggih. Oh, biru no, Pak. Nggih. Tin kancan ana Mas apa jenenge iki? Mas Hadi. Ya. Nanang kok nggih. Sing Nanang Desta Rastra nggih niku wae lho, Pak. Oh, alah. Mula asmane Desta Rastra menika. Lah sarene dope ilang nggih julukane nggih niku. Kula ten pundi, Pak? Lah niki? Ngandhap. Wah, kowe tok ayu ngoten nek Pak Sena. Pundi ta? Kula ten pundi lho? Kula diukne napa pripun? Alah. Nek jenengan kuat gendong kula. Kula sing remuk mengke. Lho, kok remuk? Napa nggih wong sak monten kok lemune kok. Sak monten ki sepira lho? Kalih sing rondo wau niku lemune iki kok. Walah bener e. Bener iki. Hebat iki. Kula sing ngandhap mawon apa? Mboten. Jenengan ampun maju-maju nggih, mengke nek dawah mengke kula ndak dadak gendong. Mboten pun aman kok watese niki kok. Oh. Enten iki nggih. Mboten candredeg nggih. Mboten, kula nek salaman riyen, salaman. Nggih. Salaman? Ayo ngendi? Ayo. Tin, kowe iki nek kenunul malah cilaka kowe. Lah kan jaga jarak ya. Kowe nek ngawur terus salaman riyen. Nggo, ngoten malah.
diulungke sik kok tak cekelane. Lah niki lho. Ya kurang maju. Lah niki lho. Salaman kok tangane bentuke Asline. Kowe dosa kowe nggo dolanan wong kaya. Mboten napa-napa Pak Seno, kula nek digodhong ngeten niki malah ruwemen ta, Pak. Waduh. Soale kula dalu niki haus, Pak. Panjenengan haus? Dados dalu niki kula sedang napa mencari jodoh ngoten, Pak. Nggih. Dalu mulane sampean pas dalu niki haus kok sing dijaluk tatin. Lah ngopo? Napa sampean ngerti apa? Nek tatin niku ledeng. Ngertos sik. Aduh. Ki nyapa ki kok ya nek wong WA barang ten ta. HP-ne getar kerasa jarene ana. Sing WA sinten mang maca njajak? Gak wis ndak usah kok. Gak usah. Cita salaman ora? Sios to wong. Salaman nggih. Nggih, nderek tepang. Kula Nanang Wahyudi, Mbak Tatin. Kok tanganku diremet-remet ngadi utik-utik lho. Jenengan kok nakal Mboten nakal. Nek salaman ki biasa wae ngene rasa Nggih. ngene-ngene Ayo. rasa. Soale anane ngoten niku kula guemes kalih panjenengan ing atase wonge lemu suarane kok penak ngoten. Justru dhek memanfaatkan awake dhek iki dienggo nakal. Soale nek saya ndumuk kowe kan ora kena pasal wong ora weruh. Ya ora kena no, tetep ora kena. Kayak guyu kae lho. Ayo sing ajeng bawa sampean apa Mbak Tatin? Nggih, kula. Oh nggih siap Mas. Nggih langgame Mbak Tatin mawon. Oh nggih. Wah, siap. Kula tuntun apa pripun, Mbak? Lah, aku ora dituntun nih. Wis kowe manut to. Oh nggih, kula manut jenengan nggih, mangtuntun ten pundi kula manut. Kula jak wangsul teng griya kula. Loh, panjenengan griyane pundi ta, Mas? Griya kula Desa Tanjung Kalang, Kecamatan Ngeronggot, Nganjuk. Ngendi kuwi aku ora ngedong lho. Pun to mengke nek kula gonceng mesti apa? Aku ora diboncengke lho. Oh, kowe aja salah. Kowe aja salah. Nggih. Sekarang itu zamannya zaman teknologi. Iya. HP wis dienggo wong tunanetra ana. Nggih. Enten. Motor iki dienggo wong tunanetra ya ana. Nggih enten. Piye? Carane piye? Lah ya montore wis ora dadak disetangi ming kari apa. Aku arep mulih, no motor mulih dhewe. Nggih, Lah iya mbok entuk buk, mbok entuk cagaane sing Astagfirullahaladzim. Ora umpamane ngenten lho, Pak. Mane kula dadi bojone Mas sapa? Nanang. Lanang apa ya ngerti? Wah, kula ngertos Pak Seno niku sing dikarepne ngertos. Riba. Lah ya apa? Aslinipun ajenge muni anu tapi mboten wantun ngungkapne. Lah ya Ning apa? nek kula sampun tanggap ing sasmita. Nggih. Iya. Kok jenengan ngerti nggone apa, Mas? Wah, karepe wae di bojo aku nek arepe nyang piye ra udah bingung. Lah iya kok ya ngerti apa ya genah ngono lho. Astagfirullah. Pripun? Ya Allah. Jenengan kok keringetan to, Mas? Jenengan panas? Mboten, mboten. Aja maju-maju. Mboten pun aman lho. Pun. Ngono wae aman, ya. Tin. Nggih. Wis aja dadi bojone. Lah kok Wis dhek eling goleki nganggo sikil kok. Wis aja wis. Wis genah sesuk. nganggo Ya Allah. nggih mboten nggih Mas, mosok ngangge sikil nggih. Mboten. Pun Nek to. kula lak nggih mboten ngangge sikil to. Mboten. Iya. Pun to tenang mawon. Nggih. Amit sewu nggih Pak Seno. Nggih, Nggih Mas. suwantene mbok pilih wonten gloroke nggih tasih ajar nih. Wah, kula percaya sampean niku Aku tak nuwun tangeni, sewu, Mas. mentale wis kecekel kok. Mboten. Ajar kula. Nyuwara nggih mesti apik. Iya. Nggih. Sing apik ketoke kok tekone. Ha iya. Wiwitane Modar ora we. Wah, luar Suarane biasa. jan jos tenan lho. mboten niki tasih ajar saestu kok. Ane nyatane ya wis gandem ngono lho ora. Nek awake cilik ning suarane gedhe. Lah nggih to. Hah? Apa? Aduh. Arek omong apa rasa dimarahi lho. Anderek. Panderek sang peke Luar biasa. priya bagus kang olah budaya. Mula saiki aja ngece karo Piyai Tunanetra. Piyai Tunanetra iki ning Yojana kelompok karawitan tunanetra. Grup bal-balan tunanetra. Wonten nggih. Enten nang Jogja. Enten teng kula Mas. Jenengan ajeng melu napa, Bro? Niku bale dikeki klinthing. Oh nggih nek
Nek soal napa bal sing khusus damel tunanetra niku enten Pak. Kula nate semerep ning nek kerawitan tunanetra mengke sing bagan ngempole niku mengke nabrak-nabrak mengke sing kula wedi. Lah pripun kok nabrak-nabrak? Lah nggih to wayah mlayu ngeten-ngeten terus kancane ketuthuk ngoten kok nek ngempol. Nggih, bal-balan niku nggih tau kleru nggih tangga kula ya garse digip. Mergane bal-balan bolane wonten klintinge teng niku nggo angkon wedhus ana klintinge wedhus guajuli wong pirang-pirang. Lah niku bahayane niku lho. Astagfirullahaladzim. Keng menapa ae mboten sasok nyebut ra apa-apa lho. Wong ayune yo ngene. Alah gayang. Aku dialem ngono wae aku ya tersipu lho. Jenengan apa ya weruh raiku kaya ngapa lho, Mas? Jan ngedap-ngedapi tenan. Kok ngalah-alahi karo wong sing ora nganu lho. Jenengan ling ngalem lho aku. Sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung-yung selendang kuning Golek-golekno tisu iki lho. Ringete Mas Anang tok lapi iki lho. Tak jukoke tisu, Mas. Boten pun isin kula. Ora apa-apa. Apa isin lho? Isin kula. Diulapi apa ngulapi dhewe? Mulane gumun karo sampean ki ora weruh kok isin. Isin lho Pak kula. Dene sing ndoro kok ora ndek isin. Agi aku sing weruh ora ndek isin kok. Selendang kuning. Mas niki asing dilapi napa dilap dhewe? Pun kula lap kiambak mawon. Tak yakin ora dilapi? Isin kula. Yakin mboten dilapi? Mas Ana. Nggih. Mbak Tati niku sowan teng Nganjuk urung karuan setahun pisan lho. Kesempatan dilapi. Oh sakniki jamane pun canggih, jaman teknologi mungkin kula buka Facebook-e mawon ngono anune. WA-ne. Jenengan gadah Facebook kula napa? Gadah Facebook kula saestu gadah Nanang Merem namine. Oh, sesuk tak. Saestu kok Pak Seno. Oh, nggih. Niku nggih enten WA-ne teng mriku saestu. Oh nggih mengke tak WA. Pripun niki sida dilapi mboten? Manut. Oh, saiki muni manut. Ayo dilapi, dilapi. Kula ulapi nggih nderek nyuwun sewu nggih. Oh, Mas. mboten napa-napa. Sing ngen bagian pundi? Pun manut. Aki kabeh keringetan ya tekan dhuwur saka ngisor tekan. Oh, sing isor mboten sah sing isor. Oh, Wah, bebayane. sing dhuwur tok mawon. Nggih to. Iki dulapi tenan nggih. Wis gek ndang cek-cek ngono kok mesakake iki lho. Lah, kok- Kemringet lho, kemringet iki lho. Lah iya ora ngete ya kabeh. Kowe iki nek nak keringet kuwi malah kowe iki entuk pahala ibadah kuwi. Bantu wong cacat tunanetra. Wis gek wis. Iya iki lho panjenengan ngomong wae arep tak ulapi kok ya. Aku ya selak pengen tok ulapi ya. Iya. Oh alah. Iki tak ulapi nggih Mas, nuwun sewu nggih. Nggih. Walah, Jan. Iki sing tak ulapi iki. Nang nglenggak. Ah, ndangak nglenggak niku ndangak. Nggih. Ndangak. Oh, Pun matur nuwun. meleh boten? Pun sampun. Empon? Pun Pisan wae. sampun. Kapsake ukir swara kurang permono ning wasis ngungro Angungrum. Suara dekat noe kalah ya. Lah iya. Angungrum marang bendara Dia Sulistya pijer ngincangake alis. Milih meneh. Boten. Lah kita kaya milih meneh. Boten. Sekarang cah cilik ya milih. Boten. Kok kaya umbel ngono. Mengke anu Pak Seno kula nek mantun bawa nek jenengan pas sabetan mengke kula tak gajuri nyimping mawon kula. Wah nggih monggo mboten apa-apa. Mengke kersane dadi anu penyimpinge raruh dalan. Ya nggih to. Nuwun sewu wong ora weruh kok arep nyimpingi ngono aku nembung Kartomarma ngono jukuke Citraksi ya. Suwe-suwe dalang karo penyimping iso gelut suwe-suwe.
terus tresno sesidepan. Joget Mas. Gantosan kalih kula. Oh nggih. Monggo. Kula riye? Nggih. Lho. Walah yo. Ampun no, Mas. Aja to. Nengguang nembang. Kuwi ana sing nyuwara luweh nanang patenono. Nggih. Sakake kok ya. Oh ngeten. Lagi nggo sinau kok dipateni. Yo. Yo. Luweh duet iki. Liwat kincanging alismu kuasa anglanda latihan muslim serius waktu aku urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke omah isine kowe apa wae atian sesine.
ngono malah piye lho joget aku. Baleni Mas ya. Niku wau tak atik mathuk niku wau. Tak atik Oh, tak atik mathuk pripun? Nggih. Pak Sena dereng weruh lho joget jenengan mau. Jajal baleni Mas Denko. Dong dong. Kono lho, mau ketake kaya luwih mantep jane ngene lho. Kayak iki mau kok kaya isin-isin. Aja tok kon baleni wis grogi banget lho. Mboten grogi sinten ta sing grogi? Ah sampean kok saya ndingkluk. Dingkluk niku kula napa ngematne niku lho. Ngematke napa? Ya ngematne swantenipun niki lho. Beh. Peh piye? Jaluk Wah, iki nek cara kene iki kaya kebanget ngono lho. Lah nggih. Wah, ngono. Beh. jaluk nomor WA-ne, Mbak. Nggih, mangke tak nehi nggih. Nek ora njuk WA terus lho gah aku nek WA. Mboten. Sampean kok njaluk WA-ne Tatin niku mengke WA sampean dilebokke WA-ne Tatin. Oh, nggih, ta otomatis niku. Oh, Nggih. Nggih, mangke tak nehi nek jenengan nyuwun nggih. Oke. Iya, siap. apa roh dalane ayo Mas. Wah nek niku pun awas Pak nek soalnya. Yo, mangga. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke opasa isine kowe apa wae Mbak Nggih, Tatin. sami-sami Mas. Nggih. Sama nika beh apa beh? Lah pripun kula manut? Mas Nana, Nggih. sampean wau ngirimi layang kula di wonten artane pinten? Wah niku wau sing ngirim senes kula kok. Oh, asinten. Niku wau Pak Haji Nur Kamit saking Cengkok Ngronggot. Oh, Kula dikengken anu ngoten Pak Seno. ken nganu nyekar. Nggih, kula di WA ket pengenane nika. Terus kula mboten nganu. Ora, iki nganu lho, iki aneh lho iki wong iki ora weruh ning sombong. Mboten. Saestu Pak, kula gadah WA tenan. Bola-bali di WA. Lah nggih Pak wong marai ya batuku ya entek tak didingne ya Pak. Yes. Panggah tak saki wae. Mboten napa-napa. Nggih, Pak Seno. Niki kula kundurke artane nggo. Mas Nggih. ditampi nggo. Kula do beli akeh malahan. Wis Jenengan apal. kosi. Oh, sapale dengkule mlocot ora. Kok wonten men ta? Diterke mboten. Kone nobro-nobro lho. Ki sing peteng ki Sik. anu aku kok kene. Iki nek urip nang Yojo tak ketaki terus lho. Lah apa? Oh, Aku lho, sik armara iki kok peteng men to. Ket mau lek peteng iki. oh astaga. Saestu sing peteng bae nggen kula niku. Enggak, dituntutin. Kula Nggih, Mbak Tatin. tak jubuke nang jangan ibu dhewe. Wah nek wis sampean sikone bae. Kaya koning anu lho. Tak Sopo Oh, ki? oh yo nganggo HP tenan kok yo. piye? Sapa kuwi sing ngebel? Mboten lho, mboten penting kula pateni mawon. Nika Mas, saking ngene Pak Seno. Nggih. Monggo. Terima kasih Mamah Tatin. Aduh. Iya, Papa Nana. Terima kasih juga nggih Papa. Nggih, wah Jan, alhamdulillah Pak Seno. Nggih. Nggih sakderenge nyuwun pangapunten niku wau guyon parikena Pak Seno. Sampean malah ngregengke suasana lho Mas, Pun tenang. masuk bolak-balik kula ningali jenengan teng streaming mawon. Jenengan pas mayang teng kene Mas Yoyok nika kula Nggih. kene ngali. Oh, ngene. Dugi Nggih. mriko sampean? Mboten teng streaming kula. Dope pedhot mengke malah ilang mengke dugi Karangasem mengke. Iki nek nang nggon aku yo jare dijebluki mercon lho kancane. Karo kancane omong-omongan karo gawake mercon kula niku janjane duar. Ah kok nglelengi Raja Mak. Nggih Pak Seno. Nggih. Ngapunten sakderenge. Jan. Peh piye? Ora kaya bengi iki penontonnya ya akeh. Emang nganjuk niku luar biasa lho Pak Seno. Oh, estu Mas. Leres Kula ngendikane jenengan niku wae. Lek teng Yogya nek wayangan adate nek mantun limbukan niku pun ambiar kiambak-kiambakne nek teng Nganjuk niki lain daripada yang lain. nggih.
Dadi lakon niku gatekne nek lucu nggih diguyu nek weh Nek kurang ajar? nek kurang ajar tabok. Ayo sampean niku kok Mas. Lah nggih to. Nggih. Jan Kula Saksu. nganu Mas Nanang, sampun kantuk kabar saking Dik Yoyo, saking Nggih. Mas Kangko, saking sinten-sinten dalan-dalan sampun kula sampun tarosi kula badhe sowan wonten Nganjuk dos pundi kawontenanipun. Wah, sae Mas Rika nika Nggih. penonton wayang saestu luar Leres, biasa. leres ngendikane Mas Kangko, Mas Yoyo leres niku. Nggih. Mas jenengan teng kene Pak Kangko kalih Abah Sukron teng YouTube nika nggih ningali kula. Kowe nek jenengane panggah kula nerutus teng YouTube mawon to, Pak. Ning sampean bener lho. Sampean termasuk pecinta YouTube lho. Nyatane Nggih. kula nggih ngakoni kok jagongan kali Dik Kangko kali Abah Sukron Nggih, leres. iku ya masuk streaming. Ora Iya. nek nunul iki kepiye ngono lho. Oh, ada dadi HP khusus wong tunanetra ki ana, Mas. Terus iki coba mang prakteke netatin niku mang nunul coba. Kok aku lho. Kok kon HP-ne udu aku. HP Oh nunul aku ya kena Dadi pas. HP niki nek saged Piye? ngomong enten sing nuntun ngoten. Ning HP-ne mati ketok Mas. Oh, tasik anu berjalan niki ta. Oh iya, Tulisane L50 niki. Oh iya bener L50 Android. Nggih, astaga. Jadi dadi HP iki wong merem barang iso gawe HP Android terus nggih saged Facebookan ngoten. Nggih. Matur suwun Mas Ana. Sami-sami, Nggih. Pak Seno. Wis nengke wae ben mudhun ra mudhun karepmu nengke wae. Ya wis Boten. akeh. Wah, saged Mas, tak tulungi Mas. Mas, aku nekat lho. Jenengan ki ngawur lho, iki nekat tenan lho. Asalahe kok cah kok gelelengi ra jaman. Hati-hati nggih Mas Ana nggih. Wah, nenengke tenan Mas Ana. Iya. Wis cetha ora weruh lho kok iso gleleng kuwi lho. Ya kehebatannya dia seperti itu ya Pak. Ayo ya luar biasa. Awas lho Mas, ngomidak ndase kancane. Tidak ndasmu kuwi kok ndas. Lah kuwi lho ono Mas nangis sore kok ya. Ya sing didak mesti ora bakal nesu yakin. Lah nggih. Iya. Oh. Lah kok kualik iki malah sing goleke dalan. Wah, kaya lucu kae. Kok malah kualik lho. Sing goleke dalan kok malah sing Amit sewu sing nuntun malah sing picak. kok ya ono wae. Iya. Kula sampun, Pak. Sing iki pisan Kas. Ya, kanggo nutup suasana limbuhan ya tin mengko sing ngurung-urung diaturke gara-gara iki kowe eneng sing nyuwun apa ki mau? Lali janjine nggih. Apa? Lali janjine, heeh. Piye? Kembang rawe. Heeh. Kembang rawe ya diaturake. Kula ki Mbak. Heeh. Oh nggih. Langsung mawon nggih. Piye? Langsung. Ya dibawani kok ya. Penak-penake piyai kene iki penggemar seni, pecinta seni sing iso ngrungokke swara kok ya. Ya, mangga. Yogya Nira. Iki kok HP-ne Anang keri. Ketara cedak mik mak. Kang para-para jerit lamun bisa sirahane madhep tu enguni Caritane cari tane sinden sing entuk julukan anyar. Nah iya, Bagor Brand.
Bagur Bren. Awake lemune ra jamak-jamak. Nanti kaya wadah pakan pitik. Ya ora lah. Ing Maes Pati aran patih suwanda lelabuhan kang kinelung tri prakara guna kaya purune kang den antepi nuhani trahu digedruke sik joget Titin. Ya. Nggih, siap. Men disawer. Nah, yuk.
Nggih. Ya, nggih. Kyai sepuh iki pancen pecinta budaya tenan kok. Ya. Sampun menika, Pak. Kesitok engkas njaluk gelang karet. Gelang kalung nggih, Pak nggih. Iya, gelang kalung kok gelang karet ora. Mangga, sing Oh, panggah. Oh, wis pokoke nganti modar kowe nang kono iki. Iya. Mbah, kula wis ping pindho lho, Mbah. Aku nek ping 3 ora kuat aku. Aja gawe gelane, Mbah. Mbah sapa? Namine Mbah sapa ta? Men boy. Waduh. Kene ya ana sing jenenge Nur. Nur boy ya ana nang kene. Men kowe iki ya budhek kowe. Lah nggih, lah ning ngene mriki kan nggih enten ta Nur boy. Nur Nek Mbah iki men boy. Karo karane bak petuk nasun Agustusan rame Mas. Nggih. Oh nggih, amin, Mbah. Nggih, amin ditungake. Ya, gelang kalung, ya. Tok dikancani aku, Pak. Ya dikancani sapa? Ayo, Cita ya ora apa-apa. Klubut loro nggih, Mbah. Wah. Iso ora, Mbah? Krubut loro kuat ora? Gak ngatasi, ya medon. Gak ngatasi. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa, mangga kuat. Bayare ming siji. Oh, nggih. Sing siji ora teleh bayaran. Piye, Mbah? Kok ming siji? Mbah iki wis tombok akeh lho, ket mau wis nyawer terus. Malah muni entek pisan. Iya. Ya wis ora apa-apa ya. Ya. Bayar separo-separo, ming separo lho, Mbah, ora kabeh lho. Iya. Wae ming separo wae ora sak kabeh, agak. Ah separo kok bayarane. Iya. Ya, mangga. Mun nek nekat dikabehke awas kowe. Yo, gelang kalung. Yo. Saka pundi? Gelang kalung anane. Iya, Mas Den kok ora usah mendelik. Iya, iya. Enggak. Gelang kalung. Sing Lah piye? tintingane. Lah nggih ta? Gelang kalung dadi saksi.
kasih, Mbak. Main boy. Main boy. Men boy. Men Oh. boy. Main Pak. boy. Main boy asline diwari ya me boy men. Hatur nuwun, Pak. Nggih. Nggih, Mbak, matur sembah nuwun. Siap nggih. Ya.